Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di tuku es aku. Tuku es pop es. Mau tuku rokok pengen tuku es. Di pisan. Ini sih mau tunggu duit untuk rokok. Los doi, nonton los. Es aku. Cik, penjaluk guyu bagaimana nih? Es berapa? Pop es tapi enak. Yes, ya. Mengisi konten mengisi akun blog. Emang itu akun baru nggak diisi konten. Emang di Pupung viewer medun nonton itu aku medun saya sebentar dulu tapi gempur terus. Di jingkas ase jingkas coklat ya ngevlog. Udah mana dia? Tumben. Lah piye? Krasa. Gusi. Iya. Iki pokokku krim. Nah, podo neh. Podo aku. Vlog bolong, ngevlog. Aku nanyeri nek gak diisi konten eman. Dengarmu Pak Supro. Alah, sudah habis. Lah nih saya 100 juta ya. Apa lagi piye? Genep 20 porong lho. 20 ya sok ben. Bulan November. Sing ngetoke anune akeh ndang dianu. Foto apa tag apa. Alah, foto elek lanang iki dibayar. Mosok upati foto mending yo gak dibayar. Ya makane ndang nek wis ngerti ngono ya berarti Facebookmu iki sembarangan yo ya. Nah, ngono mesti iki. Foto elek ya dibayar. Foto Ndang moto-moto apa ngono. Moto kembang arep ya dibayar. Apa suket ku ya kena dipas ning nggon pucuke tok ngono apa. Aku setiap metu apa sak foto nih ya. Foto nih kok pas
nganggur gak enek konten loh. Kita uang putih. Dolare gede sih to, video karo foto iki. Anane gede ndi? Kadang video ya ora oleh ndok panggan ora. Ora mesti ya. Kadang video dibayar 0,6 lho. Kadang ya nol. Saiki iki yang pos-pos sing kudine karo oleh ndok kok. Duwe ketan no. Duwe sari kecil sari. Berarti arek biar 5.000. Ngevlog bolong, ngevlog. Kita pasangan dulu. Itu bayar mana? Aku jeneng ngapet 8. Iki Facebooke Sari wis tak kembangne. Yo wek Mbak Sari jajal ben Sari. Pro. Pro, YouTube ning Sari foto-foto ae ben gak bukan memori. Nek video gak kakak memori. video akun nanyar gak diisi video ya anu iman no. Ya video-video edukasi ngono kuwi. Ngundang aku karek ngundang undangan jane. Lab kok. Lab kan memerlukan konten real. Kesalahan kuwi ora berarti lab, ya ora koyo aku lagi mangan iki, aku lagi anu ngono kuwi lho. Jadi kesalahanku kuwi orang gawe sing konten asli gitu. Video. Males ah. Wes kendu. Wes kendu. Males kuwi mau yo. Lah. Aku iki ngisi, pokoknya waktu longgar, aku gak bingung, ngomong. Gak bingung dan ngomong neng. Wes pokoke intine edukasi go wong padha sing pemula. Nah, guys malah gebrakan ya. Apa gebrakan go pokoke ben wong-wong iki ben ndeloke ben gak anu. Ya gak jenuh. Jadi nggih penasaran. Akhirnya kan tertarik ngono. Wis pai sing delok abah piro wis gak mikir, sing penting upload. Aku wis ngono ae. Dene apa lho dolanan YouTube wis perang-perang tahun, dolanan Facebook yo perang. Duit kok YouTube kok. Gung. Ora wis ana duit lho. Ngurung lah apa aku YouTube iki. Tayangan iso kae. Iya. Duit modal Mas, duit enek apa? Apa kae? Kayak makanan terenak. Yo karo mangan, yo karo bu lab. Anu to, konten kuliner. Jenenge ora kuliner tok, kuwi jalan-jalan. Karo bojomu motoran, kok kowe yo nggo tongsis. Ngubungi lapangan kok apa? Ono kuwi terus kok ning lapangan apa? Yes, konten kuliner, konten vlog jalan. Iya, nek aku wis gak bingung konten. Nek konten kuliner kan kudu mangan. Ya modal duit. Wih, kurang tapi yo foto yo wis buyak. Sing penting enak narasine lah wis. Sing penting enak omongan, enak penjelasan. Penonton ini biar gak duwe tema, pun duwe tema wis pikir kari. Yang penting enak omongan. Yo wis. Aku tak ngerti. Ya, wis entuk 8 menit ya wis iku menan YouTube aku. Mulai. Nah. Wis. Urung. Terus setang isu kok dandani ni Aliyu iki. Dandani apa? Bu hari guru kok dandani. Tak tarik 20.000 ta. Murah-murah wae. Bukannya arepe gak ngono. Mbak Erna dari anak apel Pak training aku nih misalnya jan tapi ya tak tarik 20.000. Iya Pak. Kuas Liyane kok kuase aja padha kuasmu to. Dhewekne to. 20.000 tok. Tak tarik piro? Kuwi kowe utang paling. Lah, Udah habis pokoknya. Halah. Allah yo. Ya Allah sebenarnya tapi. Kok ngangel. Malah ratusan to kok 100 brodol ngono wae.
Oke bro, cukup sekian vlogku hari ini. Menghibur gak menghibur urusanmu ya. Terima kasih.